Goreng. Oh, enak. Aja enak. Lah opo nek? Enak. Ngerti lah. Iki ngempet ora lah. Enak lho. Oh, robot kan. Remote control mesti jalan. Ya. Koli. Keong sawah. Ngerti gak we? Dongkak. Mangane dadi wong desa ae. Lan kota mesti tuku. Angel golek ngene iki. Lah ndek sok ndek apa ndek desa apa iki jancuk. Lah yo bener-bener.